Breaking news dulur-dulur, udan terus dan bledek maneh nang ngone sekitaran Gedangan dan mungkin Sidoarjo ya. Wingi bengi ku wis luwemen 2 jam udan terus bledeke jedar-jeder iki maneh dan wingi mangisu dulur-dulur padha nginfono ana beberapa spot sing banjir, salah sijine nang ngone Tropodo, nang Brebek, nang ngarepe Siantar Top karo nang nggone GPG wingi sempet ana trafo meledos. Jadi saranku dulur-dulur kabeh wis mulailah hati-hati nang dalan sing sepeda motoran ngiyup dhisik, hindari spot-spot banjir, ambek mulailah ngecas soalnya wedine lampu mati koyo wingi lho, koyo mundur rek bedake rek jedak jeduk iki. Wis sing hati-hati muga-muga aman kabeh. Amin.